Aja ngono ngambrek cok. Yo nang. Oke. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Manuk balik meneh nggone Kang Jon manuk. Nah, Bro, dadi aku kayak dicangar Kang Jon. Aku telepon Bos, aku telepon Kang Jon. Kang Jon info godhong telo. Nek iki nek ndi ora enek godhong telo. Wis tandare delu lho Kang wangi aku ngono, Bos. Ya wis darene no basa aku munggah tukang ronan, Bos. Nah kok malah nyangar wong, Bos. Malah ditinggal kerja kangen ngenteni sampai jam 4 aku, Bos. Kita hukum takon ngeritne. Aku dicangar ya. Iki. Kurang wi kurang. engko kuat nggo kilo tak. Sok ditenan wae koma. Kan ora omonganmu wi. Bukan sih. Bekan ket mang ora bekan. Enggak. Ketek mati lah. Coba cangar setane. Saiki takon ngeritne sak abotku. Ora. Ceritanya aku iso nyangar kowe piye? Lah jere info godhong telo. Enek netan kali ndang rene. Bos aku rowono lho. Kok Aku apa ngomong? omong. Apa ngomong nek ning kene godhong telo akeh. Loh, tapi kan info godhong telo to ndang rene. Sel. To. Besok mang tak telepon to. Kowe ndang rene. Kan aku langsung jagung to. Lah aku rene mawan ndak terus teko. Terus tak WA we. Cak gak sedo rene. Ki aku arep ngusung jagung. Lah apa nek ning jog kuwi terus piye rak balesi lah. Lah pengen dengan jog wae. Jadi Kak. Sama piye? Ngene Kak. Kan wis tak telepon to. Besok tak kandang rene. Lah kono. Terus tak WA. Yo. Saya gak sedo rene. Aku arep ngusung jagung. Yo. Lah dire HP iki ning jog. Ora ngetokne HP ya? Berarti. Ya ora. Nan wi. Ya ngetokne mlih rono to, Ke. Nan. Rono berarti ro ning kono. Nek to. Jadi ora ngetokne HP, wingi ngetokne HP, Bra. Dadi ngono iki kocak. Rene nek gak ngetokne. Kowe wis teko ndi? Teko kono kae kok kidule warung ke lho. Kidul warung. Kidule Wardini kono lho. Surati. Jadi kocak nget kok kidul Surati tak telepon neh. Kok malah mulih nek wis kok omah lho kok mulih. Lah salah dinteni jam 1 sampai jam 4 kuwi lho, Ndak. Jam 1 apa aku budal so jagung jam 2 ae Kak. Jam 2 lah. Ora. Ora. Kok ngono kuwi lho. Modele wis ketara nek anu ae to, blidok ae to. Omong lho iso bliduk Enggak, iki. iki kalau paling rene omah kono, paling lagi teko kuno kuwi mun. Nek kopi kuwi jene meja apa? Di rene iki. Enek. Ngomong teko omah. Mbak Sitane ngomong kocak lagi medun ngono. Awake dhewe teko pokoke tanamah kocak medun. Ya tapi kebat teko kene. San. Nek teko omah kono tenan ora to? Tak kok Mbak Sinta aku lho njaluk kopi Mbak Sinta. Apa neh to? Bejine kuwi lho. Sita. Iya Mbak Sita. Ngono kocak linge tak telepon wis teko kidul-kidul dadi takon balik bos soalnya ngesakno lho. Wis teko Sana arep tak kelokne mie kan kudus keluar kan. Miki apa mariki wedho apa piye? Mariki. Malah kembung terak asam lambung, asam urat malah bongkot dusmu engko. Di ngono. Ki engko dibagi loro wis ra kuat wae iki. Lah. Wis lho, Mbak. Penek lho wis. Montor kowe cik. Kurang ki ngono tok. Ambekane. Jadi golek ning dene. Golek nene ya. Jika tepak. Heeh. Kurang wingi nek gak tepak. Malah kurang. Dadi Dan nek kurang-kurang ki kabeh piye? kurang. Wis sore iki engko ngidul sik apa Itu sik to aku Ngidul tetepan. sik ya? Mak bakal turu ning nggonmu neh. Sing Kok. akan turu sapa? Aku ora gelem akan turu ya, Kak. To. Kok. Ora dadi ngono ki mumpung C Padang. Cek padang wis tak taleni. Talan iki montore gorene ngono. Iya sik to. Ngono. Kok sok malah konan taleni montore. Lha wis talen bane ditaleni karet ban no. Iki to. Kuwi urus aku tak taleni apa usus-usus ku lho kenek kok iso mbok senggo. Omonganmu lho omonganmu. Ngurus jono kak iki. Nek to. Kok malah aku sing mbok sok kene kok trimo
Bos nggo wong biasa wae to. Dronane rene wong biasa. Lha iya. Krungu dhewe to. Iki wis urus aku nek masalah nalijok urusi dhewe, junjungan dhewe kuat makanya tak sunggi we. Ka omahmu. Tenan. Motormu tak gandol. Kene kadung gowo egleng Pak Roger. Alah larang tekem ngaritne wong. Lah wong nyusul mek rencek kon ngeretno. Gak bajingan lagi. Aku mek rencek lho motor jeblak-jeblak tak kira musuh jagung. Lah kok malah kayak iki lho luwak kaya ngono lho. Kadung gowo egleng lho. Kok Aku ora ora mangkono kalau ora pedhan aku wis digo klaras mumbu ora godhong telo. balik mulih nah ta aku kok. Ngono to. Wong iki wis aku mulih nah. Wis iki kasas ramahe motor ndak digo ya to. Kita urusane. Aku ki yo ngaret kok gak wedok sing Lah ngarit gedhon telo kadang trinile tak kok leti-leti. Nah, kowe ngaret wis gampang di omah kono suket bisuh kintalan. Ndak lho. Kintalan lho. Kowe lontan jika motor selaro wong dikeprok uang. Lho lho. Wis motor wis kok. Sar ngeprok iki sapa to? To ndak digo. As, gue nek mendem dosku tak akan ngijoli pitung. Lah mendem dhewe kulo lupakan dong telo ora kok malah mendem lho. Woi, dah sibuk. Ini kan tibar? Tadi. Oke. Lah sore aja banyu nih. Mulai. Pas kagak banyu sih enggak sana. Selak. Selak. Enggak di Mas, Bos. Tahu. Ayo gue berada. Bocel lho. Pelan. Pelan lek kondi deh. Apa? Oh, kuwi adik kawan. Anak adik siapa? Adik kawan. Kantah nongol. Lah kon mulai nanti ngaret iki lho. Iku ngidul berarti. Heeh. Itu ke omah kono. Adik siapa? Adik kawan. Wah, berarti kok ngidul. Iya, di kok ngidul. Aku ngeret nanti. Ini kan teko omah kono, udah tak teleponi sih wis ning ndi. Durung duren ngono tak kon balik neh iki. Pas taleni kae. Ben. Ditoto kan aku ben. Wah, tak mintae, tak sampe numpak montor. Mantar gerak, Pak. Untuk mantar biasa. Karena motor ini kira ngene iki pas ngigae tocer. Motormu iki nggon aku didol kelon. Lah gonamu mesti iki yo kadoan to. Enggak gunung ayo. Enggak jago patang sak. Wes numpak kene nunggu Ya, wis ora nunggu ning kono wis obat. Iki nyopere ngantuk tapi ya tunggak sik somperak iki. Iya mlesek kuwi to. Wes ta? Di. Piye ngene wis bak aku ngucaki. Wong urip sak koyo gedhe bidare belas ini to. Beda mbokan beda piye dal bojo sampene srabi ndek bojone saiki rondo to. Rondo. Saiki sik nek enek motor ki lho. Motor ki tuh kene nek geser tak setere. Kok montok anjing. Ora kuat sel ki wis. Kuat wis kabeh tumpakne kene. Ora kuat nek munggo piye to. Aja ngenyek lupi we. Sik lah. Iso. Makane piye, Man? Ora iso nek tunggak. Ora iso ki apa to kula tunggak ki. Super. Oke, Man. Iso. Apa, Pak? Iso. Apa to to? Pakai tenaga lah marah. Ayo. Iki kae datang ulah. Andung ulan. Iso. Yo ya. Cek saiki usome ngono ya sekake. Ya iya to nek kene uni ndak usum kok. Lah dekne montormu Tera. Beda, Bos. Montormu apa biyen Iki jenenge? portal dadi loro. Hah? Montormu biyen jenenge apa? Ninja to. Kok hijau? Kita bendo ya. Iya. Kok kok. Delok nang enek tawone nang. Gak kuat cal we. Lah wong godhon telogur sak. Peteo. Iki aja ngenyek Supra iki. Ya wis karek kowe. Ngerak guling lagi tak telepon ngono lho. Gak marani tel. Kene ora ngarep Gus wis. Bongko bungkul. Cuma kon ngurusi kereta ya to.
Wedhuse bongko jare. Modune ben bongko piye. Lho. Kemiko iki nek gak anu. Kayak wong kena rejo, Cok. Masa? Mas coba. Mbah Topak Gunung Kidul. Iya to. Kabeh garek sethik. Kok kabeh to? Tanda tumpakne. Jangan telagan kan lho. Eh? Jangan telagan. Telagan. Luwung. Rai ya, Mas. Kabeh wi. Wes, Kabeh kok. wes. Mik aja memel ate adani. Alah, wes. Wes, aku wis adik wi. Garek sak tekem lho. Lah bature Prambu Mani pi to, Jal? Wes. Dose ben mati nyapa to. Ora. Nek mati tak nempel awak. Taline kira-kira nduk jebret saiki. Yo miring lho ra nelen iki piye to? Miring piye to? Wis to meneng ya iki rasa. Aduh, ki sikil. Kok. Pot. Piye to? Ora ngono, Jal. Miring so kadane wae iki kok. Miring ndi? Lah kono rambut tarik ka. Dikawi lho. Gak dibongkok ya? Iki piye to ka? Isik to kene iki naline Lah kok malah gede. Gak imbang, Mas. Dijorono. Yo. Ah. Ngisor cok Iki ngisor. kok malah Sik, naline bareng sik, aja mbok. suket tak kemang koso. Saya kira ijek separo ku tumpang ning dhuwure. Berarti bingung. Miki ngare ning kok lor omah. Kenapa to, Cel? Lene apa yo lene ban kuwi to ben gak jam laku. Gak kene, Mas. Metu kulone iso, Mas. Pengen tari awan-awan ini ya. Gua siapa lagi juga. Nggih. Oke, hati-hati. Mantar ngene lho enak kan ya. Karena yo ben. Hah? Yo ben. Jejak tekem kada bane jek sitok. Endi to? Kira cuma iki. Saged tok. Kidulan iki. Rene iso. Gak iki cek mandek wong e. Iki cek saiki gak mbok elon pisan. Wes rasa. Wes, aku iki rumah. Rene lo. Apa to? Matamu. Pece tali nate, Mas. Kok malah Jek saiki dadi elon ning kene kok. Enak jaga tak ono kentolmu engko. Jek saiki wis lho. wes. Nek iki kok kanggo perang dino. Li barangnya aku. Hah? Apa? Arep neh. Wes. Guys, iso kerja aku, Bos. Nek kok mblang ambli. Kabeh iki wong iki kerja bos engko wong iki apa nganggur kabeh kok. Kowe romo nek bengi lip nek kowe ra mikir awane kowe. Bengi lip duduk ombe wedang nek gak rawane. Ngono. Wes, ndak mulai. Rasa terang teh. Nah kan numpak dhuwur ka. Dhuwur. Tak tinggal selalu kok. Lah numpak dhuwur tak kene thumbnail. Iya, Jal. Jadi iki apa to? Entar to. Ojo ono gak ambruk cok. Yo nang. Oke. Jadi berarti ngono bos. Tani ya, Jal. Wes, minta ngidul. Disantai lho. Wes kosok geger sesuk ngarit neh. Kanggo perang dino iki kok. Tapi kanggo 5 dino kanggo kuwi. Aretku weh. Aret. Iya. Aret akeh mbokku. Tinggal ya. Aret e. Ojo. Jal mbono Supramu dek bandino. Wes, tak mulai. Dadi ngono. Ceritane. Yo isih to, iki aku silai arep iki. Aret ki apa to matam ke apa aret to? Apa? Lah aku tak cuklai to kok. Dong terus cilik kok. Becian. Di ngono, Bos. Oke, terima. Di ngono. Piye ka? Awake dhewe ngaret ya? Ngaret nah. Ngaret Iki nah. nabe terus. Olahnya. Kira 40-an e. Berarti ngono, Bro. Pokoknya terima kasih absen kali ini. Pokoknya
support terus channelku Bos Bintang Mumpuk kayak baterai. Jadi terima kasih yang sudah nonton videoku. Ikuti terus video-videoku berikutnya. Pokoknya selamat sore, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.